Hai kabeh. Proyek ing tutul sistem Guru Markets. Ayo miwiti kanthi ringkesan informasi babagan perusahaan. Setitik luwih kita bakal sinau saben indikator ing liyane rinci. Yen sampeyan pengin, sampeyan bisa ngaso video. Sampeyan bisa nimbang saben parameter perusahaan sing diteliti kanthi luwih teliti. Review iki adhedhasar informasi wiwit 13 April 2025. Bank Holding, 93 perusahaan melu ing pambiji lan iki banget perwakilan. Deleng pesenan solusi menyang mburi video iki. Asil sakab kanggo perusahaan ing pitakonan, 0–10 terms. Asil rata-rata kanggo subkategori, 0,1 terms. Umume ngandika, ing pasar saham as minangka kabeh. Kita bisa wigati sing asil rata-rata kanggo pasar ing total 1,9 terms. Marang dinamika rega kanggo subkategori 13,8%. Iki ora ngandika definitively, nanging sampeyan kudu njupuk catetan saka kasunyatan iki. Kanthi kapitalisasi pasar subkategori 2 $64,3 miliar. Kapitalisasi neraca perusahaan kira-kira $162,29 miliar. Kanthi kapitalisasi subkategori 2.152 miliar dolar. Sawise mbandingake saham bursa saham lan kapitalisasi neraca, kita bakal weruh ing ngisor iki. Kapitalisasi neraca iku 7,543%. Iki 2% kurang saka nuduhake kapitalisasi pasar. Taksiran saham perusahaan saka pasar lan nilai buku ing subkategori ala -1 titik. Utang perusahaan sing diteliti yaiku $280,81 miliar. Utang kanggo kapitalisasi buku 173% saka ibu kutha. Asil ing tingkat saka kewajiban finansial perusahaan, ala -1 titik. Rega pasar perusahaan kanggo rasio pangentukan punika 10,8. Rata-rata kanggo subkategori punika 10,1 lan iki 6% luwih dhuwur tinimbang rata-rata kanggo subkategori. Taksiran indikator nilai bursa saham kanggo bati dibandingake karo organisasi saka subkategori, lumayan 0 poin. MediaWiki kanggo pungkasan 12 sasi ana $18.912 mayuta-yuta. Pangentukan maju kanggo sabanjur 12 sasi samestine $21.632 mayuta-yuta. Kang 14,4% luwih saka tokoh saiki. Taksiran indikator MediaWiki mangsa mbadhek ing comparison karo ing subkategori apik 0,5 terms. Rega perusahaan kanggo rasio revenue punika 1,6. Rata-rata kanggo subkategori yaiku 1,3, iki 23% luwih dhuwur tinimbang subkategori. Taksiran rega pasar kanggo indikator revenue dibandingake karo pratandha ing subkategori tolerable 0 terms. Revenue kanggo 12 sasi pungkasan punika $124.020 yuta. Revenue maju kanggo teka 12 sasi samestine $141.860 mayuta-yuta.
kang 14% luwih saka ing wayahe saiki. Taksiran volume dodolan ing mangsa ngarep dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Wates punika 15,3%, karo rata-rata kanggo subkategori 13,2%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan 2%. Taksiran bati dodolan dibandingake karo indikator ing subkategori apik 0,5 poin. Bagian perusahaan dening nomor personel ing subkategori punika 8,49%. Iki 10% luwih saka nuduhake kapitalisasi pasar. Jumlah ibu kutha kanggo saben karyawan organisasi padha karo $941.000. Dene kanggo subkategori $1.034.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja organisasi punika 9%. Taksiran volume ibu kutha perusahaan saben pegawe ing comparison karo pratandha ing subkategori apik 0,5 terms. Jumlah bati saben pegawe $87.100. Rata-rata ing subkategori punika $102.700. Lan prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan 15%. Ngira-ngira bati saben karyawan perusahaan dibandingake karo indikator ing subkategori lumayan 0 poin. Revenue perusahaan saben pegawe $571.000. Ing subkategori $777.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 36%. Prakiraan dodolan kanggo saben karyawan perusahaan dibandingake karo indikator ing subkategori lumayan 0 poin. Volume transaksi dodolan 0,9%, karo rata-rata kanggo subkategori 0,9%. Iki minangka indikator remet cendak. Dene kanggo subkategori tataran resi 14, kurang luwih 43%. Rega nyata saka enggo bareng perusahaan iku kira-kira $62.05. Target rega konsensus kanggo enggo bareng perusahaan iku watara $79.97. Prabdan antarane taksiran nyata lan ramalan konsensus kira-kira 28%. Ayo kang katon ing tabel pesenan, kasedhiya kanggo sampeyan, link ing komentar pinet. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan publikly digawe ing mangsa diwenehi dening sistem referensi regane simpenan guru, markets. Akses menyang meja supaya pancen free lan free, link ing komentar pinet. Sistem penilaian informasi lan referensi guru, markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Ojo mbukak pesenan, amarga video saiki minangka review. Matur nuwun kanthi sanget kanggo nonton video iki lan nggunakake informasi lan sistem referensi saka guru, markets.